matur sembah nuwun dumateng Bapak Lurah saha saprantakipun sedaya.
Thank you.
Sing, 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 good.
dilayani pun layak jejer. Kami Mas Suliano. Kalau berhormat seperti Muji Gama Arum, ini gunung kami menolak di tangga. Lakonnya nopo mbak no. Matur panuwun sedaya kegiatan warga Pagersari ingkang inggih punika sampun mujadaken salah satu galing rasuka sumur kita. Dumateng nasane Gusti kang mau kuasa mensyukuri nikmat hasil bumi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.